dasarnya. Non? Ini sadar. Pundi? Daerah bagian sampean gitu. Pun kula deloknya dan ngano sapine kula sukani ya trowo kan kula tumbas pecel. Oh, mandaan. Yeah. Tapi wis ora sangre. Mboten. Kula sangoni 2000-an wae. Mboten kan jawabe gitu. Nggih. Diwae. Kota iki. Korn tipe G. Ini semprot ya kan, lebunnya irung. Ayo.
Boleh jamin le. Wingi wae ya. Wayang anu ra digede. Dene banyune wayah. Maneh marang glepuk-glepuk. Mbah jangkrik meneh. Dasare. Nun. Wis sadar. Pundi? Daerah bagian sampean. Pun kula ndelok nganten nganu sapine kula sukani ya trowo kan kula tumbas pecel. Oh mandaan. Tapi wis ora sangre. Mboten. Kula sangoni 2000-an wae. Jawabnya gitu. Nggih. Jangan kre. Lubat ki kaya Pak RT lho, Bro. Dawa tapi cuwil. Abote kaya bojone. Bojone enteng. Jangkrik. Pundi? Sing di bakal cekel klesin. Iya, no. Sing di cekel Indra teng Jogja niki mau. Tapi cek sing anyar. Sing anyar nggih. Dereng ngenten info malan kula. Mungkin ana Dian, pokoke sing dandani mobil sing gemuat iki lho. Mungkin itu arti ngerenyet ini sama anake. Ya. Joget lho. Ora dijoget iki. Sekali berhenti nurunin 6 sak.